Opo setiamu. Opo aku? Kowe aku ndak ono ing kraton. Gonku bakal munggah ana ing Raja Singosari ngadhep ana ngersani Prabu Kertanegara. Mundi dawuh saka esane Sang Prabu ana ing kaki opo gelang-gelang. Niat ngecap perang orang Singosari. Amarga Kertanegaraku sing ora kena tepuk tulodo para kawula. Amarga polawelan Wijaya ora mikirke kawula ing Singosari muda anggara murka bendina ketandingan wirahan apa ngono ki kena kanggo tumbe Kemolambemu wis Amun kau penjenengan menika nggadahi nemu kakak boten saged menawi panguwasanipun kangge ngomong kandhak. Menapa penjenengan menika boten emutan bilih kabupaten Belang-belang menika tasih lagu tembok wonten ing Raja Singosari. Mula saka kuwi amarga isih ana gandeng jenenging keluarga. Wajib ngelingake tumindake Kertanegara ana ing Praja Singosari. Kok jangan pakai kalian Oh,